Dayun. Dawo lurae dawo. Pisan ae to. Iki ngono wae to, Yun. Nggih. Iki ngono bojoku nomor 1. Lah iki asli bos Banyuwangi Minang Gojing. Godhong waru bolong-bolong. Rupane ayu sapa nembong. Godhong waru suwek pinggire. Rupane ayu dawa pikire. Ya iki Yun diajeng. Rene tak omongi. Emah, Diajeng. Aku tresno banget marang sliramu. kula mboten tresna kalian panjenengan lho. Aja kowe gandrung-gandrung sing jenenge percil kene wae karo Minak Jingga ya aku, Nduk. Lah mau sikile becik ngono. Ora apa-apa malah penak digluk. Ya aku nek kan masa ngono digluk-digluk ngono. Malah enek kerine. Ayo aku lu Ngene penak to? Ngene penak. Penak nek jinjit ngono to? Iya no, Nduk. Penak jinjit timbangane ora lah. Ora kan ra teko awake dhewe lak jinjit kan rasane matus, penak ngono lho, Nduk. Matus ki ngopo? Maksude lak apene nyeblos plembungan ki ning dhuwur matus ngono kenek akhire hadiahe nyemplung. Bu Ari iki engko bengi ku hadiahe luar biasa. Delok wayang saya oleh hadiah. Piye to iki? Lah napa hadiahe napa? Gong suwuk. Tuk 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 tuk. Diajeng Anjasmara. Kuwi dadi opo? Ten dalem sewu. Lah jenenge Anjasmara mesti kancane kuwi Jarwo goblok. Damar wulan cuma. Diajeng Anjasmara. Wonten dalem sewu Kang Mas. Tresnaku ora bakal ora mang sliramu. Yen to aku ki nyawiji mang sliramu. Mboten sah nyemprot to, Kang Mas. Ora mung nyemprot. Ning aku ora bisa yen aku owah. Sarambut. Dening kuwi. Iki piye le gandeng mosok ngene lho. Diajeng Anjasmara. Pripun Kang Mas? Apa isih ana panggonan katresnan gawe nandur tresnaku marang sliramu Diajeng? Menapa panjenengan badhe semanding kalian kula to, Dik Mas? Ora mangkono, ora mangkono. Lah terus kepripun? Yen aku iso ngomong Siape? jroning jiwa Injih, Diajeng kula Kang Mas. budayane menungso sing bisa nyawiji jroning katentreman ana ing bos toprake wis Kowe iki gawe-gawe dhewe, bingung-bingung dhewe. aku bingung dhewe lho Gawe-gawe dhewe. tok tok dung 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 dung. Sampean ki nek ketoprak iki gandeng aku Yojo sampean Jawa Timur. Nggih, lha Yojo Jawa Timur iki beda. Lah kok saged lho. Ah nek Yojo iki mesti nganggo kata-kata ini. Diajeng Anjasmara. Kepiye pawartane nggonipun Kakang wis sawetara ora rawuh ning taman iki? Iki mesti ngene. Hai, jajal. Oh, alah lha kula mboten paham kok. Lho ya ngono kuwi asli. Hai. Pun Kakang wis sawetara ora suwana ning Taman Sari. Kepiye kahananmu? Oh, ngoten. Nggih. Asline ngono kuwi. Nek tak kei hang ngono. Lah piye? Gitu, Bos. Nggih lha mboten. Ya tenan kok ya. Ning kula tesih belajar lho nggih. Lah nek Jawa Timur Kak Suprandine pun Kakang ora prapta ning kene. Nggih, rada bideng to, Mas. Datar, Rada bideng. Rada bideng? Nggih, lah anu. Supradene Kakang. Malah kok njelo sapi teng ya, Dat. Ya manut manut to, mungkin ora tau noprak. Diajeng Anjasmara, hai. Nah, ini ning kene ndi, Mas? Kesusu hae iki lho. Ini kesusu. Maksud pripun? Kending no. Rada ados sithik. Dadi hae iki kaya pertanyaan lho, nek wong Yojo ki nek kene kono omong kene radong ngono kuwi. Kepiye pawartane, Diajeng Anjasmara. Punten dalem sewu Kang Mas. Kesusu deh, kesusu. Angel tenan. Angel sumpah. Gene sak ngono tok angel. Wis ya, Dat. Lah ngene. Kok mesak hae dadi bubar iki ra sida. Lho angel. Diajeng Anjasmara. Injih Kang Mas. Kepiye pawartamu? Hai. Kuwi meh mirip ning kurang bindeng. Kurang bindeng. Heh? Kurang bindeng coba. Terus dibuntat irunge. Diajeng Anjasmara. Injih Kang Mas. Kepiye pawartamu? Hai. Kula Wis kurang bindeng coba nek anu wae coba golekno. Ngene. Iya anu coba irunge disemen sik piye. Lah alah. Piye-piye. Ya mati no bos irung disemen jenengan wonten-wonten mawon karo Mas aku. Ngene lho, Nduk. Hai.
Enak ya dadi. Sesuk ada lak toprak iki. Heng. Lemune hei irunge dadi megar mingkup ngono lho. Ayo jeneng. Ora dadi boyo pangopo, heng. Iya. Iki ya pinter Tatin niku ketoprak ya. Wah, nggih lah mriko niku sae-sae Bos, kula niku mboten saged to. Kula niku biasa teater. Napa? Teater. Teater nih. Teater ngapa? Teater, Mbak, sing cerita-cerita sing teater dadi demit, dadi Jenengan dados napa? kirek. Lah kok cocok banget nek dadi kirek. Ora ono boyo pangopo-ngopo, he. Yo Tatin ki yo nglarake ati. Lah ngapa? Aku mau muni cocok banget dadi kirek. Lah ya ngono. Anggepe baguse kaya ngono kok. Kuwi sak persiki nek dadi kirek rasa dipaesi wis wangun. Wis cocok, mulane aku ngomong cocok. Di Apa sik ono santet elek-elekan ning omah? sabar sawetawis, hei. Iya, he. Nika diaturaken apa, Bas? Nah, nembang apa kowe? Nembang napa? Kula manut Nggih. napa? Apa? Kadung tresno nggih, Pak. Kadung tresno ya ora apa-apa. Nggih. Ya, dasare iki pas daun Nah. pinanganten. Leres, leres. Jumbo. Nggih, aku tak gandrung Mas Percil. Iya, jajal. Iya. He. Aku ngefans lho karo jenengan ki. Aku juga. Ah, tenane. Oh, emang lo doang. Piyo. Ya iyalah. Net rong dino ae bahasane Jakarta lho. Ya ora apa-apa ta. He. Tetep tak kei sewengi tak kei iki. Iya. Terus Rina wangi dadi ati. sejatine aku tresno marang sliramu Diajeng, ning aku ana sing duwe, he. Sinten to Kang Mas? Mbok panjenengan menika ampun marahi kula dadi rada piye ngono lho. Ora bisa Diajeng, ora bisa. Lah kenging menapa? He. Gak penak, Bos. Kok gak Hene penak iki lho. lho. Hene. Ngandani kowe iki jane sekolah ora to? Lah, nggih sekolah tapi mboten saged lho. Hene ora penak. Ngiroke ora iso. Maca ya ora iso. Angel, angel. Nulis saiki. Pripun? Piye carane nulis? Nulis Semarang tanpa A. Sora. Se. Ah, iki adu kepinteran saiki. Nggih, pripun? Semarang tanpa A. S E M A. Aku nganggo A. Aduh. A R aduh. Aduh. Apa kena udah Angel lho. Ora kena Ini abjate ancen niku abjate Ora tetep iso A lho, nulis. Bos. Kurang memahami pertanyaan. Aku mengakon nulis Semarang tanpa A. Tulis wae Semarang tanpa A. Wes. Ngeten, Bos. Maksudnya aneh niku mboten wonten. Lah aku ora omong nek ora ana to. Kok ora ana kok ora nglayati. Semarang tanpa A. Iya. Semarang tanpa A. Wis rampung. Lho, maksudnya aneh ilang lho, Bos. Lho ilang nanti mbok digoleki. Piye ta sih? Hei. Lah Pak Seno enggak ngomong nek pakai huruf. Yo, Grup kan grup. Lah aku omong piye wong nulis Semarang tanpa A kok kangelan. Awake dhewe kleru, hei. Ora dadi yo pangopo. Ora bakal tak wales dina iki. Besok sak wejar jaman tak jadi Semarang tanpa A. Tok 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 tak tok. Tanpa darat tanpa nendra. Kang Mas. Iya Diajeng. Kula menika mboten saged bubuk lho nek mboten kalih mbayangke wajahe sampean niku lho. Rupamu. Oh, Nek ora ngerti wajah, diam dulu. kenapa? Bos aku kok dirupak-rupane to Bos kuwi, Bos. Dak penak sih. Jare sampean niku wong teter ditembungi wajah kok mendono. Lesunan iki. rupamu. Lah itu kudune piye? Buka. Kudune piye? Pasuryanmu. Lah, halo, halo. Lah nggih, kula nika mboten saged bubuk menawi mboten kelingan pasuryanmu. Pasuryan panjenengan. Pasuryan panjenengan. Pasuryan panjenengan Kang Mas. Yo ngene lho Diajeng. Besok-besok nggawa foto ngalor ngidul. Lah kula dereng gadah lho fotone jenengan. Alah kowe iki golek fotone Percil anggere ning sawah ana anak kodhoke tok foto. Hei, Tet, apa?
ta mangi. Piye? Kowe ora nggawa kanca, gak aku nek nggawa kanca. Oh, gak oleh ta. Gak oleh. Karo ngerubut kok kowe. Gak oleh karo bose. Gak oleh kerubung. Wanine dhewe-dhewe. Gampang Mbak nek putuhe Mas Percil niki Lah, pripun, gampang. wonten pundi? Teng sampul-sampul Yasin kan kan. Lah. Bukan blongko apa piye kancane kok tak swodok ndeloser kok. Kayung yun marang slirane. Kang Mas Prabu. Kang Mas Prabu. Tak sodok ndeloser kemalan kok. Sing ngomong iki lho, ora roh suarane banci karo wedok aku rumah saku. Panjenengan menika saestunipun tresna kalian kula mboten to Kang? Ya tresna banget to, Nduk. Ora mungkin owah tresnaku ning wong liya kejaba sliramu, he. Menawi panjenengan menika tresna mbok ya sok dolan ngono lho. Duite ndak ono. Oh, jenengan kere po? Ora apa-apa kere sawetara. Kere sawetara. Ora dadi boyo pangopo ya diajeng. Anjasmara kok seneng karo hamster. Ora apa-apa. Semarang tanpa A. Kleru dah tadi. Iya. Tansah kumawanging netra. Panjenengan niku mbok madhem rene lho. Ora bisa diajeng ora bisa. Aku wis ana sing duwe. Sinten ingkang gadah nika? Iki. Panjenengan milih niki? Aku ngono sejatine jeruk minum jeruk diajeng. Ayo nek umpamane bawane ayo mending aku mbangane kuwi. Jane anyes kowe ning panas iki ngono lho. Ora bisa aku wah marang sliramu. Aja mbok tinggalke. Alah apa to karo mas aku kaya-kaya ae. Karo mas aku. Aku wis ora iso nek sebab ning omah wis enek. Panjenengan boten tresna kalian kula? Ya tresno diajeng ning sithik wae ya. Ya wis aku tak milih iki wae. Ayo Mas. Masalah Sing jenengan kalau kowe, malah kalau panjenengan anane. tresna kalian kula mboten to Kang Mas. Apa wae sing dadi pangendikanmu diajeng aku tetep tresno. Ya tresno ngancani bojone merongos ning omah. Rada apik kok. Ijol lho Nek. Tombok vario sitok ning. Jol ngono. Bebasan bocah kelayaran ana tengah samudra agung tresnaku ora kena kengkang. Saiki numpak Kang opo Mas. layaran. Menawi mengaten mbok kula mbok dijak nang endi ngono. Renek duit. Nah, Padha kabeh lho, mosok loro Walah kabeh. dagelan loro kere kabeh. Ancene wis lunas lho, Bos. Serane nok ora nek poe iki. Dayun! Dawo lurae dawo. Sepisan ae to. Iki ngono wae to, Yun. Nggih. Iki ngono bojoku nomor 1. Nggih. Lah iki asli Bos Banyuwangi, Minanggoji. Godhong waru bolong-bolong. Rupane ayu sapa nembong. Godhong waru suwek pinggire. Rupane ayu dawa pikire ya iki Yun. Diajeng rene ta mongi. Emah, Diajeng. Aku Mboten. tresno banget marang sliramu. kula mboten tresna kalian panjenengan lho. Aja kowe gandrung-gandrung sing jenenge Percil kene wae karo Minak Jingga ya aku, Nduk. Lah mau cikile becik ngono. Ora apa-apa malah penak digluk. Ya aku nek arep kan mosok ngono digluk-digluk ngono. Malah enek kerine. Ayo, ratane ndak apa-apa ayo. Terus nah. Mbok ning mboten anu lho. Ora, Nduk, ora. Dawo. Urung tak celuk, Yun. Jero ati kadung tresna. Ngapa? Beda lho larase padha karo. Padha larase karo. Iki jenenge kolaborasi. Ndak iki. Beda mau terkenal po timbung budaya kuwi ketoke. Terus Nduk. Tan liya hamung sliramu. Iya. Iki dadi dayun apa ora? Ora. Nek ora ya ora ngono sikile. Aku wis penak ngene timbangane ngene, paleh iki aku lu Ngene penak ta? Ngene penak. Penak nek jinjit ngono ta? Iya lho, Nduk. Penak jinjit timbangane ora lah. Ora kan ra teko awake dhewe lak jinjit kan rasane matus, penak ngono lho, Nduk. Matus ki ngapa? Maksude lak apene nyeblos plembungan ki ning dhuwur matus ngono kenek akhire hadiahe nyemplung. Bu Ari iki engko bengi ki hadiahe luar biasa.
Delok wayang saya oleh hadiah. Piye ngoten iki? Lah napa hadiahe napa? Gong suwuk. Tenek bali tombok iki Mak Gonge digandekke hadiah. Hadiah. Ora apa-apa. Iya. Ya. Satemah lara as mara. Ya. Nana, monggo, ya. Lamat wis katon tejane yen mbok berangkat sarang ngadut wiragane sinawang tanambon seni yen sanggup wimbo patut nyoton yakni hati Nadyan bebasane kalingan ngadang sak lembar nikmat ayam wis kencatan rasa ning atiku Iya. Ya. Matur nuwun nggih Mas Percil. Nika anu mau 2 channel saya mencapai 28.000. Wah, luar biasa. Terima kasih untuk teman-teman yang lihat di rumah, lihat di jalan, lihat di kamar. Terima kasih. Terima kasih, mudah-mudahan KSSC bisa menjadikan barokah Amin. dan bermanfaat. Amin, amin, amin. Nah, nek mboten nonton sampean ya patok Bang Rom paling akeh niku 20. Paling akeh gandeng nonton sampean wah luar biasa meningkat. Alah, nggih mboten. Kula niku biasa lek streaming namung pinten namung 200. Oh, 200.000 sampean niku wong kula ngerti streaming sampean kok ora sada tau dagelan bodho kok streaminge akeh. Kok dagelan bodho nulis Semarang tanpa air ra iso kok. Ayo kuwi kleru. Lah klerune ning kono kuwi. Engko sesuk kan cethuk neh. Awake dhewe engko gawe lagu tanpa R ya nek sampean. Sampean mama engko sampean gak. Mau aku saiki. Lho ora, ya sithik wae dibocori. Tidak bisu. Tidak bisa. Sesuk mben tet. Sesuk jenengan nak teng Jogja to Lah, nggih? kula mben lek jenengan tebas tesian. Nggih. Sesuk bulan Juli ketoke. Kapan-kapan ya mesti kepanggil. Oh nggih mengke tak anu tak. Bulan Sampeyan setunggal ngundang sampean jane akeh Piyayi Ujo sing kepareng ngundang sampean nek bareng nimbali kula nggih lawake Cak Percil. Niku nek mboten setahun le pasang tanggal mboten iso. Wah, kamen mateni pasar aku ya setahun ya suwi kancane ra mbadok. Jadwale sampean niku lho nganti ora alah ngancane Anu, pawongan Jogja niku. Anu Jogja. Piantun Jogja. Niku tanggap niku kan pentas napa mboten? Rika niku wis ora ana kodhok. Oh. Oh, ngoten. Nggih nuwun Dadi sewu. niki ajeng digo mriku ajeng diperanakke. Lah, karepe aku dikae suwike lho, Tet. Oh, ya bener, Cil. Ya piye bahasane ya tenaga dibutuhne uang wis. Ngomong opo? Ngiris lho Mas. Ya. Terus Pacakane sarwa asri serba
Terus Mbak. Pacaan Matur nuwun, Mbak. Luar biasa. Wis. Ya seneng banget Tatin. Ya iya dhek menggemari Cak Percil kok ya. Sami mawon. Sampeyan niku ya luar biasa. Iya ya pancen bener ya, Mak. Sepisan malih nggih Cak Percil nggih. Nggih. Alah, jenengan niku pripun to kok pisan-pisan terus. Nggih. Ya nggih. Wong kula niku manut jenengan lho. Rasane kaya ayo Nik diliwongke Nik. Wah. Iki lho remenan kula niku niki. Iki bempere luwih jos niki. Masa mati Tet kaya harapan Tet. Bemper harap. Pripun Lek kabare Lek? Ya ampun Lek, suwira ketemu. Pripun kabare ya ampun. Suwira ketemu lah gandeng temen si Rika. Dening apa kiyak? Kiyak-kiyak. Apa kuwi? Pitik kiyak-kiyak. Iki basa Kebumen wong. Lah aku ora ero lho basa aku ora tau basa Kebumen belas kok. Kepriwe kabare? priwe kabare Lek Percil? Lah piye? Omong becek ketitik ala ketara. Ora ngono ki beda Tet basamu ki ngapak. Iya. Ki ngapak nera ngapak bela kepenak kaya kowe. Anu ngeten lho Bos niki ngeten. Napa sekecane digentos sinden lintune ngoten. Anane kuwi kok ya. Lah kuwi Kuwi kepriwe? Rika maksudnya? Rika. Iya kepriwe? Rika nang endi? Lah iya kan kene kaya Rika, garep nyanyi lah. Kepriwe si Rika gemblung temen lah Rika ratayeng lah. Gembleng. Gemblung kok gembleng. Gemblungi apa? Gemblung Gemblungi Rika. apa Bos? Gemblung edan. Lho jangkrik. Gendeng ora. Lah iya lah Rika ki ndase kobongan kenapa kuwi? Ora kobongan iki. Lah pada karo inyong ki ya. Iki blibir. Apa ya? Blibir ki apa? Angelan nak omong ora mau angel kan to karo sampean iki. Lah Jan bahasane beda-beda. Gak isa ngomong kene. kene kepriwe sih? Galak iki galak. Lah nyong bera bisa, wong jenenge bahasane beda-beda. Nek nyong kan bahasane ngapak, nek ngapak bera kepenak. Rika ki tayang be ora nyong bahasane kaya kiye. Dadine bahasane inyong ki ngapak kaya kiye. Nek Rika kan bahasa Jawa Timuran kaya kuek. Dadine Rika tayang be ora. Duar. Ya apa? Omong ae iki sih. Yang Aku udah paham, enggak paham. Sapa? Apa jangkrik? Kok terus jenenge jangkrik? misuwe jangkrik lu. Omong Jawa, ngomong Rika. Bahasa, Mbak. Bahasa. Nyong. Lah iki nyong. Nyong sama Rika. Iya Rika. Oh, Rika sama Nyong. Iya, Oh, ya oke. Oh, ya. Nyong iki. Ben rada akrep lah kaya kowe. Ini Lho kok iso Rika. rada kerep piye ta? Akrep lah. Lek kerep piye to, Bos? Akrab. Oh, alah. Iya kaya kowe lah. Iya, lah umpamane basane aku piye? Nyong, ki nyong. Piye to? Aku iki lho. Lah nyong ki nyong. Ki piye ta ki gendeng apa piye ta ki? Piye? Aku kok nyong iki lho. Ki nyong, ki Rika. Tayang ora Rika. Iki Rika. Iya, deneng di tuturi malah ngeyel matane mendelik-mendelik kaya kowe kenapa lah? Jangkrik lho. Paham ora paham lho. Lho basa Surabaya ngono. Padukan dadi satu ora. Nyong iya aku. Ki nyong. Nyong. Ki Rika. Rika nyong. Iya. Oh, ya. Tayang be ora? Lah nyapa kok iso neyeng lho kancane urip neyeng jane kocok. Teyeng ki iso. Piye, Mas? Teyeng ki iso. Oh, teyeng. Nyonge Iya. teyeng. Aku iso nyong. Oh, nyong teyeng. Iya kaya kowe. Rika seng. Jadi senge neyeng ngono. Ya, Rika. Ya aja seng lah kaya kiye masa diomong seng lah. Wis tau Meteng. Meteng. Doboli. Aduh, ndoboli Tet. Apa kuwi? Ndoboli apa? Doboli ning ngene nyang doboli keprige sih?
Iki Nglairke. Iya. Nglairke iki nek cara Kebumen Banyumas kono ndoboli. Ndoboli kaya kowe. iya lho wis dobole mlakune ora ngene, Bos. Awakmu aja takonan. Pedhot aku iso tak ngene. Ya men lah. Loh, ini nyapa kok iso nglanang kok kon men iki lho. Ya men lah. Angel, ora angel Bos omong kene karo sampean Bos aku ndak iso. Ane Dalem, Pak. Ki masih berarti ora paham kaya. Ora paham. Dadine, Oh. Rika ngomongnya ya alon-alon aja kesusu-susu. Oh lah ya nek ngene bahasane biasane Tuli bekok-bekok. aja seru-seru ki eneng maring gilik lho. Apa? Maring pinggir gilik ora seru-seru. Oh iya ya ampun. Ijane wong loro padha gendenge apa piye? Piye to bahasane? Ngejak dolan karo aku ndelok dangdut. Oh. Terus aku ya ngono, aku ya gelem goyang, aku ya ngono. Iso aku alon-alon iso. Nganggo bahasa isyarat. Isyarat. Iya iya iya. Banter ndak iso. Dene nek kaya kowe deneng ya tayang. Ya tayang lah. Nyok. Tas diset. Ya ampun. Nyapo. Suwah Wis sabar sak nyapo. Nyapo. Kancane dikempet, cah wong lanang dikempet ora koclok ya kok iso kaya ngono. Ora penak rasane. Ya penak. Masaku. Ya iyut. Iya. Lah teneng Rika keprige sik nek jenengane Merono. Ndak ngono Mbak Yu. kene sik lah. Nak nyerak-nyerak disit. Malah koyo pitik Malah koyo anan kirik aku malah tek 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 kok. Ora gitu. Ora gitu. Aja kaya kowe. ora ngono. Uangnya lho Bos. Uangnya tenan. Kowe lho momen karo kono lega aku. Lah nyong kan kepengin karo kowe. Pengen bisa belajar ngapak yo ngapak. Iya. Iya, kan Rika bahasa Jawa Timuran. Iya. Nyong bahasa Banyumas. Oh, Banyumas. Iya. Jadi berbeda-beda bahasa tapi tetap satu Jual. Oh, terima Kayak kowe. kasih. Terima kasih Mas Becil. Oh iya. Iya. Namanya siapa? Ani Blorong. Lorong. Ya. Waduh. Kenapa? Koncone Nyiroro Kidul. Kenapa? You Blorong. Ya, nyong Blorong. Asli ngapak. Ya. Ngapak. Banyumas. Ya. Cilacap. Iya. Ya udah. Teneng kenapa sih? Nah, aku ratayeng. Ora Ora tayang. paham, ora paham. Ngomong basa ya apa, Bos? Basa ya apa? Basa ya basa. Ora Ora paham tayang basa basanya. ngapak. Bahasa. Bahasanya. Ora tayang. Pokoke pathokane nek Banyumas A, Jok kanu Yojo Solo ki O. Kayak kowe. alah. Contone. Riko. Nah, coba kowe contohane nih. Nek contone nek ngone nyong A, ngone Rika O. Oh, iya. Nek ngone nyong Sega, Sego. ya. Nek Rika, Riko. lah ya. Nek kontal, Kon. Apa jel? Baleni maning. Baleni Jajal maning. jajal sing jajal nek alon-alon. ngone nyong Sega, Sego. nek ngone nyong Rika, Riko. lah nek namanya nyong kontal, Kon. Truksi. nek bahasa Banyumas ki ada akhirannya itu ada penekanan K. Oh gitu. Ya, contohnya nek bahasa Indonesianya ada itu ada. Oh. Nasi, nasi. Nasi. Ya, kayak gue nek turu, Apa? Baleni maning. masa baleni maning lah keprigat berarti ini kan tayang. Ya tayang-tayang baik. Tapi kan dadine Jangan tolong. Lembune nek kane ora dadi kerupuk iki kok. Kuwi ora penekanan. Nek malah awake dhewe ditekan. Sesuk bosok nang kancane karo Mas. Enggak gitu, nembang apa? Ya. Liwung. Lewung. Oh, lewung. Oh, liwung. Lewung ya. Lah pemene tansah lewung atiku. Lah kapake piye? Dadi lewung atiku. Oh, Nalikane sepisan ketemu. Oh, nek pokoke mburine nek Penekanan. nek kane. Iya kayak gue. Temu. Iya, Oh, ya bener ya. Berarti Lah, iya. turu berarti dadi Ya. Sekarang kene Ya, enggak apa-apa. ngibing bareng-bareng karo Inyong. Loh, piye maksudmu? Omong apa iki? Ngibing bareng-bareng. Ngibing apa tuh, Mas? Ibing joget. Ya. Lah kowe ki jare bapakmu bengkel. Nah, ya bakul solar karo Mas aku ya hubungane apa bengkel karo ngibing lho. Lah jare mau muni bapakne bengkel. Karo mangsaku. Ayo. Siki. Siki.
Saiki, Cil, saiki, Cil. Yo, Ya iyalah. ngiping saiki. Ya iya. Iya. Saiki bae aja diundur-undur. Lah iya. Kene rikate yang ya. Yang Ya. bae. Mangga. Iya nih. Godokan rintan siang lalu Enak Pano. Lempo yang sadara datang bisa ngoloke atiku Enggak, kok pasno to, Mbak? Pasno. Kepriye? Rika itu pasno. Jelung-jelunge pasna. baleni mas Ya. Nah. Nah. Duk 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 duk. Monggo menika gilingan pentol ingkang enggal menika. Wis song ngene. Aduh, kepenak, Tet. Ngiping lho, Cil. Ngiping. kepriye kepenak beurek Lanjut. lanjut masukin ya Mending Pak No. masukin ya Masukin baik. ya Pak No, lanjut Pak No. Ya. Mangga, yo. Mending Pak No. asik Asik. lanjut Lanjut. lanjut Takon nah tapi karo Mas aku. Lah kono kodenen kowe iki. Ayo lanjut, Pak No. Lanjut. Pak Seno culane Pak No ora enak. Dalange sono iki, Pak No. Sae, Pak No. yuk Sabtu